lamongga mumpung dereng mati nderek? NU. Nopo kok nderek NU? Satu, ajaran NU ni kudalile sokhih sedaya Contoh nge? Contoh nge? NU lek sholat subuh kunot nge? sebagian konco di luar NU mboten gelem moco kunut padahal sing dalil sahih kuwi kunut di mana dalilnya sahih bukhari nomor satu sahih muslim juz 1 halaman 272 kalimatipun halqan atau rasulullah Fi salatussubuhhi qala naam wa anas nopo kanjeng nabi punika maos kunut ing dalem salat subuh jelas jelas punopo kanjeng nabi maos kunut menawi salat subuh sahabat anas jawab naam ba'da ruku' nggih kanjeng nabi maos kunut Bakto tangis sangking rukuk. Pada nopo meten. Pada nopo meten. Lek padha nabi niku bener nopo salah. Hadise Bukhari Muslim. Sokhih nopo daif. Sokhih. Lek hadise Sokhih bin'ah nopo sunnah. Halo. Bin'ah nopo sunnah. Ya sunnah to makane aneh lek hati sesoki panggah tiara nipit, panggah tiara nipit, bed dere NU mawon tak takkan uangnya pon dere NU dalile sokih nello dalile nomor kali NU ngimami Bismillah no Bismillah no po langsung Alhamdulillah Bismillah nopo langsung Alhamdulillah kita bismillah Sebagian ustad di luar NU NO, buatan atik moco buatan atik moco Bismillah Langsung alham Sing sohi Niki moco bismillah Dalile Bukhari Nomor lima ngewu patang bulu enam, apa ono ditakoni wong Muhammadiyah ben iso jawab Nyang opo Fatihah maca bismillah dalile Bukhari nomor lima 5046 ngene hadise Suila Anas an qiraati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala kanat qiraatuhu Suma qiraa bismillah sa Sahabat Anas dipuntakeni Kepriye Kang Kanjeng Nabi maos Fatihah? Anas menjawab, "Maca ne Fatihah kuwi dawa-dawa." Maksude ayate lek maca rada dawa. Do, do, Macane piye? Di awali dari bis Bismillah. Niku hadis Bukhari bu nomor 5046. Nah, kulo kaji imam Mekkah kok ramo Bismillah. Bismillah. Kulo umroh imam Madinah kok ramo Bismillah. Perlu dipun mangertosi imam Mekah Madinah menikon derek madhab hambali. Terus pun di madhab hambali Mau bismillah tapi lirih. Kenapa? Mau bismillah tapi lirih. Mau coh. Milo lek nan jamaah masjid nabawi. Nang jero masjid. Neng burine imam. Utawa neng cedek soko. Sing soko yang sepikirin empel nih dulu. Niku mengke mireng bu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya Rabbi Mata ini mireng Bismillahirrahmanirrahim Lelik zaman sholatnya telat Neng latar Ya kurungu ini langsung Alhamdulillah rakrungu Bismillah Mulai teko semarang langsung Alhamdulillah Bismillah ilang Jadi Mekah ini ku moco Bismillah Tapi ngangge kaifiyah Toto corone madhab ham hambali dong dong Dere NU ge Bismillah beten fatihah Bismillah nopo Dere NU kunut nopo subuh kunut nopo Dere NU hati si sohi pak wiridan nopo mendel wiridan nopo meneng Lakui kui hadisnya Riwayat Imam Bukhari Fathul Bari Juz halaman 304 likur. Inna rof as-sawti bil-zikri khina yan sarifun nas minal maktubah kana ala ahdin Nabi SAW. Ini ku hadis Bukhari. lek diterjemahke maca dzikir bakda salat fardu diwaca kanthi swara sing seru banter diwaca banter jenenge wiri wiri dan ngoten niku sampun usum sampun wonten awit zamane kanjeng nabi berarti nabi mbiyen wiritane ya banter alu sahabat zaman Nabi Wiritane banter le NU ngantos sak niki salat wirid dan ora kok NU gawe gawe ah NU kantun melestarikan apa yang dicontohkan Rasulullah dalile Bukhari wiritan nggih wiritan terus kejawin derek hadis Bukhari Wiritan menika wonten hikmahe. Nopo hikmahe lek teng Malang teng Jawa Timur, duka teng Sumawana kula ngerti. Masyarakat iku kadang mboten pondoan, teng Jawa Timur. Masyarakat umum loh kadang ra tau mondok. Enten brikis sing mboten mondok. kadang buatan madrasah dinia enten berikingan masyarakat enek sing rai somo cokoran niku teng Jawa Timur teng sum semua enten buatan tiang sakit buatan sakit mau Quran. lah perlu newiritan bareng banter kiai ne imamet laten ngejak mau cobareng Ngejagani mbok menawa ana masyarakat sing awam ra mondok, ra tau madrasah ra isa maca Qur'an. Syukur ngejak maca bareng saben mari salat. Sing awam niku dangu-dangu apal ngoten lho. Makane cara NU wong bodho ra isa maca Arab, Yasin apal kuwi akeh. Ayat kursi apal kulhullah apal falak apal anas apal lillahi ma fis wa apal padal ra so maca Arab kok iso apal saking telateni kiai ya, ngejak maca bareng ngono lho Halo Piritan nggih Siji enek hadise sohi Nomor loro enten hikmahe enten manfaate enten faedahe sapa ngerti enek jamaah sing Boten ate manduk mboten isa apal zikir lek kiai ne sregep maca bareng suwe-suwe sing bodho niku halo kok nyawang bahan serbu Aco gampang gagal fokus ngono. Siap malih mboten niki. Gak Aco aja ganteng-ganteng Mas. Bu ancer ganteng gara-gara malih gak nyawang kene terus. Nyawangi banser Kolek Golek banser sing rada duwe-duwe ngono Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ngertos nggih? Wiridan ye? ye? Yang apa wiridan? Hadis se-sok-sok-hi. bar wiridan di-tungani toh? Mantun ditungani tungani buyar ngunotok nopo salaman? Salaman nopo buyar? Lek konco di luar N-o-ngarom salaman. Dijak salaman boten kerso tangane ditarik. Boten iku. sing bener NU wong hadis sahih kok. Hadis Bukhari nomor kawanewu tiga ngatus pitung buluh pitu. birobu Kawanewu telung ngatus pitung buluh pitu hadis Bukhari. Nabi kali sahabat niku musafir. Lungadoh rombongan. Pas wancine sholat duhur asar, diimami kalih nabi, jamak kosor, duhur dua rokaat asar, dua rokaat cekap sholat selesai, jengkar bubar, menikah satu persatu sahabat, nyepeng astane kanjeng nabi, Astani nabi niku diusap-usap ke teng wajai. Satu persatu. Niku jenengi salaman sungkem, salaman cium tangan. N.O. anak-anak N.O. teng bahayai nga teniku nga pembeden. N.O. teng wong tuane nga teniku nga pembeden. N.O. teng moro tuane nga teniku nga pembeden. Lambian sahabat teng nabi teng guru ne yang ngono kui lek ngelampai bak dapu bubar solat halo maka nilai lek teng bubar ni bubar enek salaman sekiranya imam wong top habib lutfi misale ojo salaman biasa tapi koyok sahabat teng nabi wau salaman cium tangan hadis seilu bukhori mosok diarani bid'ah dan lek zaman dua mantu nggak kelam cium tangan ini tok satu endan mantu randue toto krom apa gunane dari polisi ratau nyaduk nyaduk mantu sing kurang ajar lo Allahumma sholala sintina Muhammad Paham nggih? Paham nggih? Nyang apa wiritan diwaca banter hadise sahih. Dereh Nahdhotul Ulama. Nyang ngopo bubar jamaah kok salaman hadise sahih. Dereh Nahdhotul Ulama. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ziarah napa mboten? Ziarah napa mboten? nyadran nopo mboten, dungakne mayet nopo menengai, moco yasin nopo menengai, moco istighfar nopo menengai, gawa kembang nopo lembean, tak sawang toko malang lembean, ngonukui hadisnya yosokhi, sing dilakoni ungen ui loh, ziarah teng kuburane Mbah Ziarah nang kuburane wong tuwa, mara tuwa gurune. Ngono kuwi sah hadise Bukhari. Mayite didongake kuwi yo sah. Sahih. Lek perlu kaleh nggawa godhong sing seger. Godhong gedang yo keneh, lek kembang larang. Blarak klopo ku ya kenek lek kembang larang. Ngoten niku sing penting aja godhong garing. Sing penting godhong kembang sing se teles seger. Pundi hadise? Hadis Bukhari nomor 209. Pira? Nomor 209. Isine piye hadis kuwi? Tengku Madinah niku enten kuburan loro sak kebon kurma. Paham? Nah, kadang Nabi niku Rikolo kadang-kadang niki ziarah teng dua makam yang ada di dalam kebon kurma niku. Terus sambil mbetho Godong kurma sak papah Orang mek kur sak bungkus regane 10000. Belarak kurma lo Bu sak sak papah sigar dadi loro. Sak sigar deleh kuburan iki, sak sigar deleh kuburan iki. Sambil Nabi berdoa, la allahu yukhaffif anhuma malam yaibasa. Moko moko Allah ngentengke azabe mayit iki lantaran tak paringi godhong kurma selagi godhong kurma iki durung garing ngono kuwi nabi lek ndonga hadis bukhori sahih nopo ben ten lek hadise sahih sunnah nopo binah sunnah lek hadise sahih tetep di binahne Seng bin salah apa enggak bener? Cuman ditakoni aja. Seng cedong oleh jawab. Lawang hadis ini seniki sohki ziarah Kupuri ibu kok panggah di bin ahke. Mana lo? Yang seng bin ahke ngunuki salah apa enggak bener? Halo. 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 Ni kumaten nabi kabeh ta? Umaten nabi nopo NU NO, nopo Muhammadiyah nopo LCCI. Lek angsal ilmu Shahih Bukhari. Oleh ngelmu ta kono, niku seneng. Alhamdulillah oleh ngelmu. Tak ngamane kuwi ajaranane Kanjeng Nabi. Dene ana no wong ngaku Islam didudui hadis Bukhari. tambah nesu ya mboh aneh wong islamiku cepangane Quran ha hadis selama ini durung roh se krono durung roh hadis nggak ngelakoni saat ini kisah pun sumerep wong didudoi kok tambah kok tambah nesu beranah aneh aduh Ini kan nesu, nesu seneng, berarti umate kanjeng nabi sallallahu alaihi wa sallam. Kalau tak minum. Timurid, ini kan kurang boleh-mulih guloh ini. Teng jawati murid, ini sesajen. Sembarang-barang dicepak nih, jeneng sesajen sandingan. Diteleh centong tengah, nek malam Jum'a lagi. Sambung, gih? Terus, nek, gih? Nampak sambung? lanjut tenang apa nyemoni? Kok rojok melecur, ngono? Nabi ziarah lha ngendah Hadis Bukhari ziyaro maden? Ziyaro. Wo wong NU ziarah Madin ziarah sami nabi ta Nabi gawa godhong kurma wong NU nggawa wo opo nggawa kembang kalih godhong pandan kuwi padha nabi napa beda sing beda niku lek nabi gawa sampean ra nggawa Ku beda nabi ngowo godhong kurma teles Sama ngowo kertas garing kuwi jenenge ra padha nah kula pengin nglurusaken wong-wong kuwi ngowo kembang teles salah ngowo godhong teles salah malah ngowo karangan bunga la karangan bunga kuwi kertas e garing Kalau kertas kering, mak gawa, mak dileh sandi ngekuburan. Muka-muka Allah ngenteng ke mayit. Selagi karangan bunga ini belum kering. Dijawab oleh mereka, wes kering. Monggo nggawa karangan bunga tapi ya tetap nggawa godong kembang sing sik teles ngoten lho halo nabi ndongake mayit